Bung Sinyo ya, mana ya orangnya? Dipanggil dong. Untuk menemani goyang kita malam hari ini, bareng-bareng. Seneng ya, goyangnya tertib banget di sini. Tenimbang golek alung ngebalen ade kula tepuh leki rasane kula niki mung manut wae sekali wot sambel terasi leko banget rasane atindo kembang mawar mekade sore kake dilamar josue ono kusire pengene lamar ono modale wo kipas angin mutere alon tiwas kepengen durung kelakon yeah paye ati remet remet anggon mungane ojo banget tepanget tete wak bayan tangine rino wong keprayan lak memoda awan-awan udal nyambut gawe prawan rondo ra ono bedane rambut dawa rada kriting dudak contoh rapati penting kesana hey! Dek aduh dek mbok yo sing sabar sedelo limang sasi sabar anggon nunggu ngenteni dek aduh dek aku isi kolek bondo sing tak jalo sampean jok gawe gelo teklek kecemplung kalen tenimbang kolek alo wong ngepalendo kula tepuh lagi rasane kula niki mung manut wae karena ono kusire pengen neng lamar ono modal lewo kipas angin mutere alon tiwas kepengen durung kelakon payah si remet remet anggon munganya ojo banget banget tede wak bayan tangine rino wong keprayan lak mong modal kresna awan-awan sudah nyambut gawe rawan rondo ra ono bedane rambut dawa rada kriting duda jangka harapati penting dek aduh dek mbok yo sing sabar sedelo Dek, aduh dek,
tenan iki laku omongku yo nanendo yuk paitem lunga nang esolo cekap semanten piatur kulon.